iki enake turu ya guys ya, tapi ora bagi nyong bakul. Kan bakul panganan kayak gini nyong seneng guys nek kudan, soalnya pada njaluk wareg-wareg atau njaluk delif-delif, tapi ora apa-apa sih guys, walaupun nyong kudan-kudanan kayak gini nyong geti rezeki. Anak-anak nyong paling seneng nekan udan-udanan ya, dadi cilik seneng ya guys, pengen udan-udanan kayak gini ya, tapi bagi wong tua nekan orang geti duit ya sungkan-sungkan ya guys, udan-udanan kayak kuwi keluyuran turu ya anget. Nah miki kamera tetep on, nyong wes kadi ngedelif. Area nyong ora ongkir guys. Esok setengah awan yang wes buka ke warung kayak kie guys, tapi ki nyong kawanan guys sebenarnya. Kali di pasar ki nyong wes copot-copot terpal kayak kie, terpalku kan gue tutup warung nyong ya guys ya. Nah ki nyong nyandal teh jus, karena teh jus nih tuku sepakwi saiki sedina. Konyong lari kuwi es teh jus mbok nang apa pada seneng teh jus kabeh liyane kuwi pada mbok. Lanjut ki nyong maring pinggir guys. Nah pinggire kuwi rail kayak kuwi ora apa-apa ya guys ya. Nah ki nyong tak candalane ki terpale soalnya main aja glambreng-glambreng mangisor guys. Jam 11 kuwi nyong nembe buka guys, soalnya nyong kuwi kawanan. Nah kenapa nyong kawanan, nyong nyuci deset mau, terus juga nyong mau nyiram kembang deset, mau nyong juga apa bersih ngarep deset ya wes sedina nyong kawanan lah, ora apa-apa lah ya guys, yang penting buka warung kayak giye ki wes ape luhur sih soalnya. Kan wes ape luhur kuwi wes pada WA, Mbak dodol apa Mbak, anak apa bae Mbak, wes mateng apa urung, dadine nyong mumet lho guys, kayak aja nyong akeh teh anak ki bocil-bocil wes pada mrene ki, bocah ngaji sing awan ki pada mrene njaluk tuku es. Ya bocil mikir arep dodoli dhewe tapi ora sida karena ora bisa guys, jare angel ya wes tak dodoli nyong guys, soalnya mikir jare kangelan sih guys, dadine ki njaluk tuku es tea jus kuwi guys, njaluk es tea jus kabeh. Bingung guys karo es tea jus es sing kaya kiye yo guys, nyong nang daerah nyong kuwi es 1000-an, nyong abe tak regani 1500 kuwi kaya keprimen yo guys, soalnya urung pada naik sih, tapi tak pikir-pikir lah ya kok untungnya sithik teh, tapi ora apa-apa lah ya guys, soalnya nyong kuwi nganggo es kristal guys, nyong males ngepuke. Lanjut miki ana wong tuku rujak guys, tapi nyong kuwi nembe mateng ya mie ayam ya, lanjut miki nyong dodoli mie ayam maning yo guys yo. Oke nah anak ibu-ibune miki abe ngeter ngaji tapi ya biasa ya guys, jajan apa. Lanjut ki nyong lagi gorengi kae guys, apa ki arane tape kenyos, nanggo nyong arane kenyos guys. Gorengi kenyos ki karo dodoli bocil guys, ki bocil tuku ager-ager. Lanjut ki angel teh kenyose kuwi yo nyong salah guys. Nang apa nyong wajan ki ya guys, karena nyong mikir ki wajan akeh teh urung tada sae, dadi nyong adek wajan kuwi guys. Nah mikir kuwi lengket ora karu-karuan, kita ganti. Lanjut ke nyong tes kae guys, tes apa kuwi ngasah-asah, tapi ki malah ana wong jajan kabeh ki, ana bocil-bocil, ana biang-biange lagi pada jajan guys. Nah lanjut ki ana wong sing lagi ape nukokne anake tapi ki bumil ya guys, kancane nyong miki tak kon tuku kenyos jare ora gelem guys. Nah iki udan-udan guys, udan-udan ki nyong abe ngeterne cireng, abe ngeterne apa maning kae miki crispy.